Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah kita bisa ketemu lagi di acara ngaji Ramadan bersama tim podcast Miftah MTS Negeri Gresik. Pada kesempatan kali ini saya akan membacakan kelanjutan dari materi yang saya baca sebelumnya mengenai itminanul qalbi ibu musyahadati qudratillahi ta'ala. Dengan menyaksikan kekuasaan Allah itu bisa membuat hati kita tenang, dan insya Allah ini bagian yang terakhir dari bahasan itu yang hanya berisi cerita yang berkaitan dengan ulama tasawuf, yaitu seputar kehidupan ulama yang terkenal yaitu Hasan Al-Basri sama Malik bin Dinar, juga itu Robi'atul Adawiyah yang sangat terkenal dalam dunia tasawuf, atau mereka itu adalah pionir tasawuf dalam dunia tasawuf. Hukia dan cerita akan Anal Hasan Al-Basri, setune Hasan Al-Basri wa Malik bin Dinarin lan Malik bin Dinar, ini tokoh sufi. Wasabitan lan Sabit Al-Banani, terkenal dengan sebutan Al-Banan. Dakhulu melbu sapa Hasan Al-Basri, Malik bin Dinar lan Sabit Al-Banani ala Robi'atul Adawiyah, maring Robi'ah Adawiyah. Semuanya adalah tokoh sufi. Bakola mongko matur sapa Al-Hasanu, Hasan Al-Basri, ya Robi'ah, ikhtari milio sira minna saking ingsun wahidan ing siji. Fa inna nikaha mongko setune nikah iku sunnatun nabi, sunnah Nabi alaihi salatu wasalam. Jadi mereka bertiga, Hasan Basri, Malik bin Dinar dan Sabit Al-Banani itu datang ke Robi'ah untuk melamar, untuk memilih salah satu dari mereka. Qolat mongko matur sapa Robi'ah Al-Adawiyah, li iku kedue ingsun masa ilu utawi pira-pira pertanyaan. Man utawi sapane wong iku ajaba iso jawab sapa man ha ing masail, jawajtu mongko ngawinno ingsun nafsi ing awak ingsun minhu ing man. Jadi ketiga orang yang melamar itu ditanyai dulu siapa yang bisa menjawab, dia yang bisa menjadi suaminya. Bahasa alat mongko takon sapa Robi'ah Al-Hasana ing Hasan Basri awalan ing dalam pertamane, ma iku apa takulu utawi jawab sira. Haitsu qala ing dalam nalikane dawuh sapa Allah, yaumal mitsaqi ing dalam dina perjanjian, dina kiamat. Haulai utawi mengkono wong akeh iku fil jannati ing dalam swarga, wala ubali lan ora peduli ingsun. Wa haulai lan utawi mengkono wong akeh iku finari ing dalam neraka, wala ubali lan ora peduli sapa ingsun. Min ayyi sinfin iku saking endi kelompok, endi golongan akunu utawi ana ingsun. Jadi Robi'ah ini nanya kepada Hasan Al-Basri, nanti ketika hari kiamat itu manusia-manusia akan terkelompok menjadi dua. Ada yang kelompok itu masuk surga dan ada kelompok yang masuk neraka. Dan itu sudah terlepas dari rasa kasih sayang Allah, karena sudah putusan terakhir, ada yang masuk neraka dan ada yang masuk surga.
Terus yang saya tanyakan, kira-kira saya itu masuk dalam kelompok yang mana? Apakah saya itu masuk kelompok orang-orang yang masuk surga? Apa saya ini termasuk kelompok-kelompok orang-orang yang masuk neraka? Itu pertanyaan Rabi'ah Adawiyah yang diajukan kepada Hasan Al-Basri. Faqala mengko jawab sapa Hasan Al-Basri, la adri. Saya tidak tahu. La adri ora weruh sapa ingsun, saya tidak tahu apa sampai itu masuk yang golongan surga atau masuk yang golongan neraka. Itu pertanyaan yang pertama. Faqalat mangko takon maneh sapa Al-Adawiyah, hina sawwara ing dalam nalikane bentuk ni ingsun sapa al-maliku malaikat birahmi ummi ing dalam rahime ibuku. Hal kuntu ana ta utawi ingsun ana utawi ingsun iku sakiyatan ciloko au saidatan atau bejo. Pertanyaan yang kedua adalah ketika saya dibentuk di dalam rahim ibu saya, apakah saya itu ditakdirkan menjadi orang yang beruntung atau menjadi orang yang celaka? Qala jawab sapa Hasan Al-Basri, la adri, saya tidak tahu. Qalat mongko takon malih sapa Rabi'ah, idza qila nalikane diucapno liwahidin maring wong suwiji, alla takhafu, aja wedi sira kabeh, wala tahzanu lan aja sedih sira kabeh, wali wahidin lan maring wong suwiji la busyra, ora ana kabar menggembirakan lakum kedua sira kabeh. Seandainya nanti ada dua kelompok yang diberi perhatian. Yang satu diberi perhatian, kalian jangan takut dan jangan cemas. Kamu nasibnya akan mendapatkan nikmat di akhirat dan masuk surga. Sementara yang satu kelompok lagi diberitahu bahwasanya mereka tidak mempunyai kabar yang menggembirakan sedikit pun. Min ayyi sinfin, iku saking endi kelompok aku ono sapa ingsun. Saya nanti masuk kelompok yang mana? Qala jawab sapa Hasan Al-Basri, la adri. Ora weruh sapa ingsun, saya tidak tahu. Qala takon maneh sapa Rabi'ah. Al-qabru utawi kuburan iku yakunu ana apa kuburan iku raudhatan, taman min riyadil jinani, saking tamane pira-pira swarga. Au ghufratan utawa dadi jurang min hifarin nirani, saking pira-pira jurange neraka. Kaifa iku kale kaya apa yakunu ana apa kubri kuburan ingsun. Kuburan itu, alam kubur itu kan bisa menjadi taman surga atau menjadi jurangnya neraka. Katanya Rabi'ah bertanya, kira-kira kuburan saya nanti seperti apa? Apakah seperti taman surga ataukah seperti jurang neraka? Qala jawab sapa Hasan Al-Basri, la adri, ora weruh sapa ingsun, saya tidak tahu. Pertanyaan berikutnya diajukan, qala takon sapa Rabi'ah Al-Adawiyah, yauma tabiyatu, ing dalam dinane putih apa wujuhun pira-pira wajah, wa taswaddu lan ireng apa wujuhun pira-pira wajah. Jadi nanti di alam mahsyar itu ada sekelompok orang yang wajahnya itu putih bersinar, ada kelompok orang yang wajahnya itu hitam pekat. Kemudian Rabi'ah bertanya, kaifa kali kaya apa yakunu ana apa wajah ingsun. Terus kira-kira wajah saya nanti, kata Rabi'ah, itu masuk yang mana? Apakah yang putih dan bersinar ataukah hitam gelap? Qala jawab sapa Hasan Al-Basri, la adri, saya tidak tahu. Tanya lagi Rabi'ah Al-Adawiyah, qala takon sapa Rabi'ah, idza nada nalikane manggil sapa al-munadi, tukang panggil, yaumal kiamati, ing dalam dina kiamat. Ala eling-eling, inna fulana bena fulanin, sak temene fulan bin fulan iku kot saida, teman-teman beruntung.
Sa'adatan kelawan untung temenan. Wa fulana bana fulanin lan fulan bin fulan iku kot sako teman-teman ciloko sakowatan kelawan ciloko temenan. Paman mongko iku paman mongko bamiman mongko iku saking sapa aku nu ana sapa ingsun ana ya ingsun. Pertanyaan berikutnya adalah atau pertanyaan terakhir diajukan oleh Rabi'ah kepada Hasan Al-Basri adalah nanti pada waktu ada pengumuman bahwasanya si fulan itu adalah orang atau manusia yang beruntung dengan betul-betul beruntung, dan ada lagi orang yang betul-betul rugi atau celaka. Kira-kira saya itu termasuk orang yang beruntung apa orang yang celaka? Hasan Al-Basri menjawab, qala la adri, saya tidak tahu. Jadi pertanyaan-pertanyaan yang seperti itu Hasan Al-Basri tidak bisa menjawab, karena itu adalah ranah dari Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya babakau mongko padha nangis sapa kabeh mau jami'an kelawan sekabehane wa kharaju lan padha mulih min india saking sandingi Rabi'ah Al-Adawiyah. Karena keempat-empatnya tidak bisa menjawab pertanyaan dari Rabi'ah Al-Adawiyah tadi, maka mereka pun menangis, merasa begitu rendah atau begitu bodoh karena tidak bisa menjawab pertanyaan-pertanyaan yang bersifat hakiki seperti itu, dan mereka yang merasa lemah dan tidak jadi untuk melamar dari Rabi'ah Al-Adawiyah. Berikutnya cerita yang terakhir adalah wahyalan diceritakan aidon halimane anahu sak temene kelakuan lama mata nalikane pejah sapa zauju Rabi'ah Al-Adawiyah suamine Rabi'ah Al-Adawiyah istadana mongko njaluk izin piduhule ing dalem mlebu nemoni alaiha ing atis Rabi'ah Al-Adawiyah sapa Al-Hasanu Al-Basri Hasan Al-Basri waskabu lan kanca-kancane Hasan Al-Basri. Rombongannya Hasan Al-Basri besuk kepada Rabi'ah Al-Adawiyah ketika suaminya meninggal. Fa'adat mongko ngidinaken sapa Rabi'ah lahu maring Hasan Al-Basri washabu fiduhul ing dalam melbu alaiha ing atas Rabi'ah. Wa arfat lan ngedukno sitron ing tabir. Wa jalasat lan lungguh sapa Rabi'ah waro asitri ing dalam walike tabir. Jadi ditemui tapi di belakang tabir, tidak bertemu langsung tatap muka. Faqala mongko dawuh laha maring Rabi'ah sapa Al-Hasanu Hasan Al-Basri wa ashabu lan kanca-kancane Hasan Al-Basri. Inau setuhune kelakuan iku qad mata teman-teman wis wafat sapa bak luka suami sira wala budalan ora kena ora laki kedue sira annahu setuhune kelakuan qad mata teman-teman wis mati apa bak luki suami sira wala budalan ora kena ora laki kedue sira apa minhu saking bakli. Bakolat mongko matur sapa Rabi'ah na'am ya. Walakin lan tetapine man utawi sapane wong aklamu kang luwih ngerti sapa man kum sang aklamu kang luwih ngerti kum sira ing sira kabeh hatta uzawiju sehingga kawin ingsun hu ing man nafsi ing awak ingsun. Ketika diberitahu wahai Rabi'ah suamimu sudah meninggal dan kamu mestinya butuh untuk bersuami lagi. Kemudian Rabi'ah berkata, iya, tetapi siapa yang lebih pandai dari kalian akan saya jadikan suami saya. Walakin na'am ya walakin tapi ini man utai saben wong aklamu kang luwih pinter-pintere aklamukum kang luwih pinter-pintere sira kabeh hatta udawiju sehingga ngawin ingsun hu ing man nafsi ing awak ingsun. Faqalu mongko ngucap sapa Al-Hasanu Al-Basri Hasan Al-Basri
Faqalat mongko matur sapa Rabi'ah, in ajabta lamun jawab sirone ingsun bi arba'i masaili. Faqalu mongko padha jawab sapa Hasan Basri wa ashabu al-Hasana ing Hasan. Jadi yang dianggap paling pandai, paling aklamu, paling ngerti itu adalah Al-Hasan Al-Basri. Saya ulangi lagi, faqalat mongko matur sapa Rabi'ah, na'am ya. Walakin lan tetapine man utawi sapa iku aklamukum kang luwih pinter-pintere sira. Hatta ujawiju sehingga ngawinaken ingsun ing man nafsi ing awak ingsun. Faqalu mongko padha jawab sapa Hasan Basri wa ashabu, jawab Al-Hasana Al-Basri, yaitu Hasan Al-Basri. Yang paling pintar adalah Hasan Al-Basri. Faqalat mongko matur sapa Rabi'ah, in ajabta lamun jawab sira ni ingsun fi arba'i masaila ing papat pertanyaan, fa anna mongko utawi ingsun iku laka keduwe sira. Faqala mongko matur sapa Hasan Al-Basri, sali takono sira, in wafaqa lamun nuduhno ni ingsun sapa Allah Ta'ala, ajabtu mongko jawab ingsun ki ing sira. Ajabtu mongko jawab ingsun ki ing sira. Qolat mongko takon sapa Rabi'ah, ma utawi apa takulu jawab sira, lau mutu lamun mati ingsun, wa kharajtu lan metu ingsun minat dunya saking donya, akhruju metu sapa ingsun al imani ing atase nggawa iman, amla utawa ora. Pertanyaan pertama adalah seandainya nanti saya sudah mati kemudian keluar dari dunia menuju akhirat, apakah saya mati dengan membawa iman atau tidak? Hasan Al-Basri menjawab, hadza ghaibun, ini masalah ghaib. Wala ya'lamu lan orang ngerti al-ghaiba ing ghaib sapa illallah kejaba Allah. Ini masalah ghaib. Yang bisa menjawab hanya Allah, saya tidak bisa menjawab. Pertanyaan pertama tidak bisa dijawab. Tuma qolat njur kari-kari takon sapa Rabi'ah, ma utai apa iku takulu jawab sira. Lau wadukta lamun nyeleh sira fil qabri ing dalam kuburan, wa sa'alan takon ni ingsun sapa mungkarun malaikat mungkar, wa nakirun lan malaikat nakir, akdiru ingsun apa mampu ingsun ala jawabihima ing atase jawab mungkar lan nakir, amla utawa ora. Pertanyaan kedua adalah jika nanti saya sudah ada dalam kubur kemudian didatangi oleh malaikat mungkar dan nakir yang bertanya, apakah saya bisa menjawabnya atau tidak? Sekali lagi, kola jawab sapa Hasan Al-Basri, hada utawi iki iku ghaibun, masalah ghaib. Wala ya'lamul ora ngerti al-ghaiba ing masalah ghaib illallah kejaba Allah. Pertanyaan kedua juga tidak bisa menjawab. Kolat takon maneh, takon sapa Rabi Al-Adawiyah, ida husyira nalikane digiring dikumpulno sapa annasu menungso yaumal kiamati ing dalam dina kiamat, watatawarot watatorot lan mabur-mabur apa al-kutubu pira-pira kitab catatan, ukti diparingi ingsun kitabi ing kitab catatan ingsun biyamini kelawan tangan ingsun, am bisimali utawa tangan kiwa ingsun. Nanti apakah di hari kiamat nanti di padang mahsyar, apakah saya nanti bisa menerima kitab catatan dengan tangan kanan atau tangan kiri? Faqala hadza ghaibun aidon. Faqala mongko jawab sapa Hasan Al-Basri, hadza utawi iki iku ghaibun, masalah ghaib aidon halimane. Enggak bisa menjawab lagi. Cuma qala njur kari-kari takon sapa Rabi'ah, idanu dia nalikane dipanggil linasi maring menungso, farikun utawi sak golongan iku fil jannati ing dalam swarga, wa farikun lan utawi sak golongan fis sa'iri ing dalam neraka. Kuntu
ana sapa ingsun ana ya ingsun min ayil fariqaini saking kelompok endi. Jika nanti ada pengumuman kelompok ini masuk surga, kelompok ini masuk neraka, saya itu masuk kelompok yang mana? Wahai Syekh. Qala jawab sapa Syekh, hada utawi iki ku ghaibun, ghaib aidon halimane. Ini juga masalah ghaib. Qala matur sapa Rabi'ah. Man utawi wong iku kana ana sapa man iku la kedue man ghamun utawi kebingungan. Hadil arbaati kelawan apat perkara iki. Kaifa halikaya apa yastahilu ketunggul sapa man bitajwiji kelawan kawin. Kalau ada orang yang sudah merasa bingung memikirkan 4 hal ini, bagaimana mereka masih bisa berpikir masalah kawin, masalah nikah? Cuma qolat yo kari-kari ngucap sapa Rabi'ah, ya Hasan, akhbirni mugi ngabari panjenengan ni ingsun. Kam juz'in pirang bagian khalaqa ndadekno sapa Allah al-aqla ing akal. Sekarang itu Allah menjadikan akal itu ada berapa bagian? Tanya Rabi'ah kepada Hasan Al-Basri. Qala jawab sapa Al-Hasan asyrata azain 10 bagian. Tis'atan rupane sangang bagian lirijali kedua wong lanang, wahidan lan sak bagian lin nisa'i kedua wong wadon. Cuma qolat njur kari-kari ngucap sapa Rabi'ah, ya Hasan, ya Hasan, kam juz'in pirang bagian khalaqa ndadekna sapa Allah asyahwata ing syahwat. Qala matur sapa Hasan asyrata azain 10 bagian. Tis'atan songo lin nisa'i kedue wong wadon, wa wahidan lan siji lirijali kedue wong lanang. Kemudian Rabi'ah bertanya kepada Hasan Al-Basri, Allah itu menciptakan akal berapa bagian? Hasan menjawab 10 bagian. 10 akal ada 10 bagian, 9 untuk laki-laki dan 1 bagian akal untuk perempuan. Kemudian ditanya lagi oleh Rabi'ah, kemudian Allah menciptakan syahwat itu berapa bagian? Dijawab oleh Hasan Al-Basri 10 bagian. Yang 9 bagian syahwat itu untuk perempuan dan 1 bagian syahwat itu untuk laki-laki. Sehingga orang laki-laki itu memiliki 9 akal dan 1 syahwat. Sedangkan perempuan adalah memiliki 1 akal dan 9 syahwat. Tsumma qalat nuli kari-kari matur sapa Rabi'ah Al-Adawiyah, ya Hasan, Hasan Basri, anak utawi ingsun iku akdiru mampu ala khifdi tis'ati azain ing atase njaga 9 bagian nasyahwati saking syahwat. Bijuz'in kelawan sak bagian nel akli saking akal. Saya yang dibagi 9 syahwat 1 akal itu bisa mengendalikan syahwat saya, katanya Rabi'ah Al-Adawiyah. Wa antal nutai siro iku la takdiru ora mampu siro ala hifdi juz'in wahidin, ala hifdi juz'in ing atase njaga sak bagian wahidin kang siji minasyahwati saking syahwat. Bitis ati azain kelawan modal 9 bagian nal akli saking akal. Saya seorang perempuan yang diberi 9 syahwat, saya bisa mengendalikan syahwat saya dengan modal 1 akal. Sedangkan sampean ya saya diberi 9 akal dan 1 syahwat, tidak bisa mengendalikan 1 syahwat sampean dengan memodalkan 9 akal. Itu jawaban diplomatis dari seorang tokoh sufi Rabi'ah Al-Adawiyah. Babaka mongkon nangis sapa Al-Hasanu Syekh Hasan Al-Basri
wa kharaja lan metu sapa Hasan min India saking candingi Robiah Al-Adawiyah. Itu cerita sufi yang inspiratif bagaimana kita bisa mengendalikan syahwat. Mestinya orang laki-laki itu lebih bisa mengendalikan syahwat karena memang dibekali 10 akal untuk mengendalikan satu syahwat. Sedangkan perempuan itu mungkin lebih lemah untuk mengendalikan syahwatnya karena memang dia dikaruniai 9 syahwat dan 1 akal. Tetapi kenyataannya Robiah, seorang ulama sufi perempuan, itu bisa mengendalikan syahwatnya karena memang mungkin imannya sudah terlatih, riyadonya sudah luar biasa sehingga bisa mengendalikan syahwatnya. Mungkin itu pelajaran cerita dari tokoh-tokoh sufi kita yang berkaitan dengan akal dan syahwat. Mudah-mudahan ada guna dan manfaatnya. Bila ada yang salah mohon dimaafkan dan mudah-mudahan bermanfaat. Wallahu a'lam bishawab. Wabillahi taufiq wal hidayah, waridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.